Inggih tasih sesarengan kalian Abi Mulya lan uga AG Pro Audio Profesional. Ana niki kantoran pinaramanipun Bapak Kepala Desa wonten dalem mriku. Satrio nggih. Cinta sing ati-ati sesarengan kalian panipun putra putri budaya. Arasa ger. Yo. Kasusul wonten sang wingi bonekang nomor 3. Lo. Ana Okang bocah bagus sing ati-ati nggih. Lan uga kasusul sing mburi Mbah Bayan matur Joko Boyo Desa Banaran. Sing angka terakhir ana Abel. Wih, apa iki? Matur nuwun Dek Danang Bendungan Gundang dalu punika rawuh man suwah ayo wis leker dina sing ati-ati anggone makarya lan sakjroning alun-alun nger yo iki lho dagangane Mbah Lurah sing taun ngarep jaranan karo wayangan nger. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hop. Mus. Lah. Prayitna nggih setunggal mawa setunggal sampun katuraken dening panjenenganipun para rawuh. Para antika sami penonton wonten dalu nggih. So. Ayo ngger Arsa. Woi. Alon-alon gone makarya sesarengan Abel. Woi. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, Wah, ayo. Ya iki lho man, ya iki lho. Sapa iki? Abel, Tut. Abel sesarengan kalian Arsa. Wih. Yo. Tempe. Oh, sawetara suwe ora ketemu nger wong bagus. Monggo katuran pinarak dalu punika sareng kuda budaya nger. Oke. Hei, ho. Us. Ayo nih tak bagus. Kaya ngopo lah kaprigelanmu. Ayo. Iya. Hop. Ayo nih. Woi. Londong ini kaya manggen. Oka. Ayo le. Siji saha siji. Dikepenake ayo oe yo matur suwun Mas Ambon manis matur suwun nuwun kanca-kanca Kediri nggih. Nuwun kondur rumiyin.
ayo ger kuda budaya lampahipun katon gumuruh ngebaki wonten sajroning alun-alun dalu punika sorek kang ambata rubuh dampyak barisaning prajurit kuda ha oh ah oh ah coba wigatena jaranan kuda budaya ahop so ya oh ya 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 push hop katon sigrak lenggahipun dening para satriya kembar jangkep jantai wonten 6 nggih kang sampun samapta anite turangga kanthi gumregah gagah pangsuryane dasar bagus lan tur pideksa nggih wah oh wih ah woi ayo up oh jos up nah ho pancen rampak lan uga sigrak wah kesit gerdur pandi kesit man hatiyo sanguni iki ngono mari tak jamoni kok gerdur jamune apa man alah kae manut tamburi mojokan kae ya sing sayo iya lu mok ya lo es monggo Dek Apin katuran pinarak wes siu lo ayo ger bocah bagus sing ati-ati lho ger mak bong sayo ayo ba us so ahe oh opla he so yo ahe ho la yo iki kang kawinastan kuda budaya Lombok jajale sayo mas gogon kaya dong sampe nyambike pedes gon ho ha la
sing duweni pasar Kliwon nggih rawuh maneh. Mangkon. Matur nuwun sedaya kanca-kanca katuran pinarak. Oke. Jos. Goyangane campur sari jaranana campur sari lo niat mateni yo korak-korak teko yo neng dia ambon tak toleh reneng yo korak teko neng arep enek sumbere Dut. Sapa? Buri korak kae. Yo. Yo. Matur suwun Mas Tempe. Yo. Homba. Ayo li arsa sing ati-ati sesarengan anggone makarya Abel. Budaya. Goyang Siti jos jo kuda budaya Yuk. Hae. Hao. Hae. Hop. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Bergoyang. Hao. Yuk. Hop. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Jos.
ya. Ora sida to. Ora sida. Iki mau tak kira klasike sik ana maneh. Ayo. Budaya Mas Utres. Sak jose lho, Tut. Sawet dapene mburi. Mas Utres. Gentayangan yen awan doyan mangan wong klisi yen dalu tan bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedhek aku dimen mari kangen waton sliramu sumanding gentayangan awan doyan mangan wong isian yen kelatan bisa terang he oh he oh he ho ho ah he ha op ayo rakyat lo padha sing ati-ati lan padha sing mratitis kutha budaya oh doyong ning pinggir kali ayo moplong apa wis ana sing duweni belang lawe kabeh munah timbang kowe aku wegah Yo oh jas waru doyong adek doyong ning pinggir kali ayo moplong dasare mikat ati tuku tempe ning pasar murah yen lah kowe aku wegah saderengipun kula matur suwun sanget Dumateng panipun Bapak Kapolsek dari tim keamanan jajaran Kecamatan Kapan Tulungagung ingkang dalu punika handharaken kersa rawuh badhe ngamanaken wonten jroning pahargyan
keamanan saha ketertiban wonten dalu punika. Ayo. Oh, ayo lo ya. So. Sudut. Ya ayo Mas Sutres. Piye kabar itu? Pedot. Hop. Ye piye karepe kok aneh mok gawe goreng esemo nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur lali ora matuk becike yen kapathuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur nyelaki ora matuk becike yen kapathuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe hae oh ho hae ho hae so ho hae hae ayo bel sing ati-ati cah bagus sesarangan kuda budaya Mari bersani
Osa, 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 osa. Rek dul. Ayo. Dosa, dosa. Yo. Yo, yo. Bapak singkek. Ayo. Panggung rejo bapake gendon rawuh, Tut. Masa ta. Iki Mama Kimochi nang di Mama Kimochi. Kamburi. Aku urung disangoni, Tut. Mas Bajul rawuh iki. Iki wis ditiwansine yang nger kuda budaya. Ayo. H O E A E Yo Ye Jas Ya Yo Ha He Hopla Ha
Yo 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 yo. Oh. So. Terus. Oh. Terus. Ayo Mas Sutris. Kepriye? Apa sih isik Tak. Ya, ya. Ayo. Sareh ger. Ayo lo bel. Sing hati-hati anggone makari sesarengan kalian diuntang ya. Yo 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 yo. Op. Ah. Ya. Yo. Yo. Hey. Yo Yo. yo Yo. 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 Oh. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Ho ya. Yo. Yo. Hae. Ho ya. Ayo. Yo. Ayo. Yo. La. Yo. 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 Ayo Lika. Oke. Ya. Sarangan kalian ger arasa. Weh. Yo. Yo. Mas. Yo. Ho, hoi. Ho. Yo. Hey. Yo. Ho. Yo. Hey. Yo. Oh. Wah. Au. Ayo lo bapak gendon. Mas Bajul matur nuwun rawuhipun. Kawistara iki pengalaman ora ana. Kita bersani dalem iki wonten dalemipun Mas Bagus, Mas Bajul. Ah. Ayo. Hae. Ho ho ho. Ah, au. Bo ah, ho ah, ha o. Hae, hae. Lo. Lo.
niki panipun bapa dasar kula nyuwun diterke bali po. Wah. Sak sampunipun sira kang sampun andhahar sak jroning tubuh ingkang dupa kemulun ingkang anggandha arum ingkang anggandha wangi monggo. Oh sene dak ora jroning telak kawula sampun tuwa. Sapunika kula nyuwun diterke bali po aku terna bali po. Wah.